Tri prakara sayekti manungsa datan hangawruhi. Siji jodho loro tumekaning kabegjan. Dene ingkang kaping telu tumibaning pepesten saking Gusti ingkang murbeng dumati. Ing samangke kadya sampun dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kodrat saking Gusti ingkang murbeng dumati. Samono ana titahing Gusti ingkang sipat jalutan api wanita ingkang sumedya ngancik dumateng alam madya inggih alamipun tiyang mangun gesang bebrayan. Nenggih pun Bagus Jeffrey Kurniawan ingkang kalodhangan siang mangke badhe hanjatu krami dumateng kusumaning Ayu Dela Anggun Ayu Puspita. Kekalihipun samya lumaksana nyaketi kanang Bokor Kencana tempu ing pandulu catur netra sakala ana daya pangaribawa ingkang mosik saking telenging sanubari ingkang mahanane dambuing penggalih sinastan raos tresna. Tumuntun kekalihipun samya nindakaken bebalangan gantal kapurwakan temanten putri hambalang gantal dumateng jajanipun temanten kakung sinastan gondang kasih. Datan Sronto temanten kakung gemanti hambalang gantal dumateng jajanipun temanten putri sinastan gondang tutur. Déning ingkang kinarya bebalanganipun gantal dumadi saking suruh ingkang pinilih matemurose lininting alit sarta tinangsulan mawi lawe wenang awarni seta pinangka pralambang pangiketing prasedya mulya anggenipun angiket janji suci arsa sabaya mati sabaya mukti. Wisna sembata nindakaken bebalangan gantal tumuli temanten putri ngaturaken sungkem pangabekti dumateng ngarsanipun sang guru laki. Temanten putri ngaturaken pangabekti dumateng ngarsanipun temanten kakung pun Bagus Jeffrey Kurniawan. Katampi suwunipun temanten putri Dela Anggun Ayu Puspita kanthi raos kebak ing asih sutresna. Tumuli temanten kakung sigra nindakaken adicara wiji dadi pidak Kuntala inggih pidak Antiga kanthi srana midak kanang Antiga mawi sukunipun ingkang kathah. Tumapaking pada tumama kanang Antiga pecah sanalika mijil tirta ingkang awarni seta kelawan jening. Manunggaling tirta kekalih pinangka pralambang manunggaling Kama Jaya miwah Kama Ratih ginadang manunggaling wiji saged tuwuh Rembaka pinangka panyambunging sejarah anenggih wujudipun Duriyah putra-putri ingkang soleh miwah solehah. Tanggaping sasmita temanten putri ya miji samparanira ingkang garwa mawi tirta ingkang cinaruk sekar triwarna mawar kandel tuwin melati sasmita hanging cali salatiring sukerta tulus mulya manggih raharja. Wasda sembata nindakaken adicara wiji dadi tumuli kalajengaken lantingan utawi junjung derajat temanten kakung kepareng anjunjung derajatipun temanten putri ingkang niripun sinaosa siji kewajibanipun nanging sami kalenggahanipun tumrapipun titahing Gusti ingkang tumitahing marcapada. Temanten putri ya kajumenengaken jajar sesandingan kalian temanten kakung.
Temanten kekalih wis jumeneng jajar sesandingan. Tumuling mangke arsa kaboyong dening panjenenganipun Bapak Markoni dalah Ibu Sri Lestari kanthi srana sinengeban mawi sindur awarni seta kelawan rekta mangkono laju tindakipun risang laras moyo. Dipun lajengaken liru kembar mayang katur kunjuk dumateng kadang paraga gati kekalih ingkang ngasta embang mayang sekar ingkang dipun asta dipun lirokaken. Sekar kalpa taru jaya ndaru dewa ndaru pinangka sekaring panggesangan ingkang mriku sinung pepetetan peksi sajodo sinastan kinara lan kinari kinandang gesang bebrayanipun putra temanten kekalih sageta laras utawi harmonis. Temanten kekalih sigra kaboyong sinengeban mawi sindur awarni seta kelawan rekta kang seta tegese putih pinangka lambanging kasucen dening kang rekta liripun abrit pinangka lambanging kuwanen. Sanyata gesang bebrayanipun putra temanten kekalih arsa pinuntun hanjok dumateng margining kautamen tansah wangun bebener adrih lamun tokong sikon cati basa ingkang sampun kawedhar. Lumaksana kanthi aris panjenenganipun Bapak Markoni miwah Ibu Sri Lestari anggenipun amboyong putra temanten Klorong. Mangkono sigra kakandhe minggah dhateng sasana Balirungga. Dupi praptondhuan kang snebya temanten kekalih sigra kalenggahaken dhateng kursi dampar pinajang kawisuda kawiwaha pinangka jejering Raja Sabina miwah Nareswari sehari. Ing sawetawis kapethik gebyaring swasana saking kadang fotografi piniji dalasan Sinta Vision. Sri temanten sarimbit kawisuda kawiwaha kalenggahaken dhateng kursi dampar rinengga. Wus nyolenggah jajar sesandingan temanten kekalih katinon saking Mandrawa Pindha Jawaka ing cakra kembang nenggih Bathara Kamajaya miwah Bathara Betari Kamaratih lenggah jajar sesandingan samya karongsih. Riwuhnya sembada dipun wisuda temanten kekalih sigra nindakaken upacara adat krobongan kapurwakan adicara bapa timbang binerkan dening panjenenganipun Bapak Markoni miwah Ibu Sri Lestari. Lumadinipun adicara bapa timbang ing mangke panjenenganipun Bapak Markoni badhe antraju bobotipun putra temanten kekalih kanthi srana pinangku mapan wonten ing pepangkonipun ingkang kanan tanapi kiri. Nanging ingkang dipun traju dadi awratipun sarira. Estunipun ingkang dipun traju awratipun katresnan ingkang tumanduk dumateng temanten kekalih. Pramila panjenenganipun Ibu Sri Lestari tansah andhangu dumateng ngarsanipun Bapak Markoni kanthi atur kepiye bapakmu wonten Bapak Markoni amangsuli kanthi atur padha abote ibune pracinani lamun to gesang bebrayanipun putra temanten kekalih arsa karengkuh kadidene putra pribadi boten badhe emban cindhe emban siladan.
mangkono risang temanten anyar wusnya nindakaken adicara bobot timbang tumuli laju anggenipun nindakaken adicara kacar kucur kacar kucur wong liya mugya dadi sedulur kacang kawak gele kawak wong liya mugya dadi sanak runtung-runtung rerentengan tansah rukun tresna lumadinipun adicara kacar kucur estunipun mengkuku wangsa ingkang prayoga tumrap gesang bebrayanipun putra temanten kekalih bilih mangke sasampunipun tinangsulan ing akrami temanten kakung pun Bagus Jeffrey Kurniawan nggadahi tanggal jawab tinangka jejering kakung sadruning kulawarga ingkang kemedah nyekapi sedaya kabutahanipun kulawarga wiwit sandang pangan tuwin papanipun sampun ngantos kecingrangan ingkang dipun ajak puhung gesang bebrayan ingkang manggih mulya lan raharja wanya katami kanang gunakaya dening temanten putri kusumaning ayu bela anggun ayu puspita kanang gunakaya tumuli kasimpen dhateng sasana ingkang permati dhateng katalumpen saperangan gunakaya katur konjuk dumateng ngarsanipun Rama miwah ibu minangka wujudipun tandha panuwun dene sampun kepareng anggla wentah ngantos prapteng diwasa engga samangke sampun marsakaken gesang mandring pribadi sampun sah tumrapipun pranatan agami negari miwah adat budaya ingkang lumadi temanten kekalih ngaturaken pisungsung wujudipun tandha bekti unggul dumateng Rama miwah ibu sarta kinarya pangeling-eling bilih benjang sak suripipun tiyang sepuh ingkang gadhahi tanggal jawab kula wentah nenggih Sri Atmaja putra temanten kekalih temanten kekalih giya wangsul lenggah dhateng papan sekawit nglajengaken tumapaking adicara dahar kembul miwah ngunjuk toya wening ing mangke temanten kekalih nampi daharan saking Ibu Juru Sumbaga Sanggaryas Rahayu Make Up nenggih daharan ingkang dumadi saking sari-sarining bumi sinastan sekul panjang ilang panjang lirik dawa ilang wus hangarani ingkang estunipun mengku pudyastawa pujastuti kunjuk putra temanten kekalih mugi-mugi sedaya sial dangkal syukur sakit sarap sawan saking hangganipun putra temanten kekalih saged pinucal tebih satemah ingkang kantun muhung teguh ayu sentosa manggiya widodо sarta kinarya nandhukaken raos tresna ing antawisipun temanten kakung miwah temanten putri kinambaraken kanthi dahar sesarengan samya dulang-dulangan pamedare Joko Lodang Pranyata sasmita gaib kumaha
dongko sapa wae kang hantranti antuk pitutuh yakti margining sang rayu yuwana panes kala antuk berkah ing Hyang Widi pegat-pegat hanya katibaning kodrat sampun paripurna lumadosipun adicara krobongan mangke tumuli temanten kekalih badhe ngaturaken sungkem pangabekti tumantuk ngarsanipun Rama miwah Ibu Pepunden Catur. Dene lumadinipun adicara sungkeman rinumpaka Sekar Dandang kula laras pelok patet 6. Piarsakno temanten kekalih wikatekno piwulang sanyata ingkang babar piko lehe kang bisa anuntun urip tentrem lahir lan batin yen siang hanggung makarya wanci ratri manembah Hyang Maha Suci ayu ayune Ibu Pertiwi Sibro Jengkar Sakit Sasana Palangga Bento temanten kekalih pun bagus Jeffrey Kurniawan anganti ingkang garwa Kusumaning Ayu Dela Anggun Ayu Puspita dingin cipta ring sedya dene rasa marang suwan dumateng ngarsanipun para pinundi anggih Pepunden Catur Rama miwah Ibu Jengkar saking Sasana Palangga Bento kawiwitan angklolos kanang curiga sarta angklepas kanang canela temanten kekalih Sibro lumaksana lampah dadap mangeka padha katinon saking Mandrawa repepeh tindakipun hanyata metarangan dupi prapta ngguan kang sinedya temanten kekalih Sibro ngangkungaken jangga
tumadah Kanang Asta meminta tambahing berkah pangestu saking panjenenganipun Bapak Markoni iwah Ibu Sri Lestari. Mangkono sumpetipun putra temanten kekalih katampi kanthi raos ing kebak Bagya Mulya. Kacihna temanten kekalih rinangkul lungayanipun wiwir-wiwirikmanipun sarta ing ngaras pasuryanipun sajroning sumungkem pinaringan sabda tama ular-ular kinarya sangu anggenipun nglampahi gesang bebrayan murih tansah rahayu slamet ingkang tansah tinamtu. Bombong berak berwaning penggalih ingkang tanpa pundhan saking panjenenganipun Bapak Markoni dalah Ibu Sri Lestari dene putra pawestrinipun Kusumaning Ayu Dela Anggun Ayu Puspita sampun sembada kawengku dening sawijining priya ingkang akekasih pun Bagus Jeffrey Kurniawan. Pramila sajroning sumungkem panjenenganipun Bapak Markoni tansah titip weling tumanduk dumateng temanten kakung pun Bagus Jeffrey Kurniawan. Nggih bocah Bagus Jeffrey Kurniawan, aku titip getih satetes daging satampel wujude anakku wadon Dela Anggun Ayu Puspita. Tresnanono kanthi lair kumusing batin aja nganti mbok larani ya nggir. Semanten ugi panjenenganipun Ibu Sri Lestari suka gambiraning manah kaladu ing raos suka satemahing kang kalair muhung tangis pramila katinon saking Mandrawa kembeng-kembeng kanang netra dumlewer kanang wasta tumibenging pangkon katinon saking Mandrawa pindha mutiara adin kang rinuncik nanging tuh kita ninggalih ing sawetawis saged ing usadan ngengeti bilih dinten punika mujudaken ari ingkang Bagya Mulya kanthi dawuhipun ingkang Putri Kusumaning Ayu Dela Anggun Ayu Puspita. Pustos ngaturaken sungkep pangabekti ngarsanipun Bapak Markoni wah Ibu Sri Lestari. Temanten kekalih gumanti ngaturaken sungkem pangabekti dumateng ngarsanipun Bapak Nasri wah Ibu Sutrini. Sadurunging sumungkem putra temanten kekalih tansah enget marang purwaning dumadi enget marang ingkang Rama dene sampun sembada hanguhkir jiwa raganipun enget marang ingkang Ibu ingkang pinangka papaning yoga brata laminipun Nawa Candra Dasahari sarta anggenipun kelairaken dhateng jagat Padang prasasat toh nyawa nyuntak ludira kadya magut ing rananggana sadroning prang sabil. Dupi wus sembada ngungak dhateng jagat Padang dipun lelinting dipun glowentah ing nggo samangke sampun ngersakaken gesang mandring pribadi. Nenggih pun Bagus Jeffrey Kurniawan ingkang ari punika sampun sembada mengku sawijining wanita ingkang seselih Kusumaning Ayu Dela Anggun Puspita. Pramila panjenenganipun Bapak Ngasri miwah Ibu Sutrini muhung tansah ambalang puja pandonga puji rahayu kunjuk Triatmaja putra temanten sakloron. Mugi-mugi anggenipun nglampahi gesang bebrayan tansah hinayuan dening Gusti. Anggenipun arsa hanggebyur lelumban lelayaran wonten samudraning bebrayan agung tansah pinayungan karahayon slamet rahayu ngantos gisi ing gegayuhanipun saged manggih kaluwarga ingkang Bagya Mulya laras kadidene pindhanipun Kinara lan Kinari.
sarta murih pupuh bakuh anggenipun lampah gesang bebrayan ugi kasulu bereng pujo pandonga saking sagung para tamu. Mugi-mugi putra temanten kekalih tumulya enggalo pikantuk tali brayat kanthi pinaringan duriyah lenggih putra putri ingkang soleh tuwin solehah. Kawistara sampun paripurna temanten kekalih anggenipun ngaturaken sungkem pangabekti dumateng ngarsanipun pepunden catur rama milah ibu tumuli temanten kekalih wangsul lenggah dhateng papan sekawit tangga ping saspita kadang wira pradangga padipan seni karawitan arum laras sigra hanggelak wiramanipun gendhing tumunten kasuwukaken. Tunggal boga sawiji lumatosipun adicara parjan dapipun putra temanten kekalih sampun kalampahan kanthi lulus raharja nirbaya tebih saking sampikala tumutuning mangki pinangka adicara candhaipun badhe dipun ladosaken lumadinipun wilujengan punaran